mendem wis losor kiwi. Sehat awak aja ngono lho Mas. piye no? Ora oleh ngono iki. Enggak malah sehat ya no? Ora. Dadi malah rusak awakku. Rusak. Sehat no? Sowi ya. Maksudku suwi marine ngono lho. Yen wis mari. Mendem kuis ora kumat. Ya. Sekarang Kadom Indonesia. Tak kakak penting sesuk tuku berkah. Ora tak anggap penting anak bojo wareg. Ojo munamuni nuturi kaya Ibu Srinti. Ditoke wae yen klenger wis losor kiwi. Terima kasih satu tembang super khusus fan-fan Sekar